Iso ya, enak-enak. Tembangnya apa Kak? Tembangnya. Ngetes lulusan isi sing sok April ki wisuda. April wisuda. Mei rabi. Wah iya. Urung duwe pacar kuwi. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Oke. Nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. Ya. Kok Mbak Angel? Oh iya, gender, sinden ditinting kendang. Iya. Nggih. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang.
Piye penilaianmu selaku dadi seniore Angelia piye Kang? Luar biasa. Hah? Keplakane nggih bening. Heeh. Wiletane napa-napa nggih cetha. Iso kendang Jam-jamane nggih bergas. Enak pliket-pliket perketek ngono ki enak ngono lho tangane iki. Apa sing pliket? Pliket-plikete tangan dirijine nemplek ning nggon kulit. Nggih. Heeh, kuwi iso perketek ngono ki. Muni kret ya kret. Heeh. Muni hen ya hen. Tong ya tong muni. Iya. Jelas. Heeh. Nek penilaiane Pak Kang kok nek karo gendoke Kak, sae pundi Pak? Dicoba kon ngendang kae genti nyanyi. Lho, wis dioper kudune. Nggih, Nduk. Ayo. Hati-hati, Nduk. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang, iso nyanyi. Iso Iki menek wis kambil. Iso nek generasi anyar. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter nyanyi. Wis ngati-ati ndang golek wilayah liya iki. Ora apa-apa. Sesuk malah tak gejak grup. Grup apa kok? Sesuk ning Sotung Gading ae dhewe. Tampil wong loro tok ngono wis. Awakmu rono. Joget siji ngendang. Niki ngendang. Ayo genti. Genti apa? Ayo, Angel genti nembang ngene. Heeh. Dikira isane ngono nembang anu ngendang tok. Ayo. Nduk, karo bapak Nduk, karo bapak Nduk. Lho, bapak gareng iki lho. Ini karo bapak pocong iki lho. Ayo. Iki bocah ra patek duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Heeh, bocah meneng. Samane ora ngerti lek teko kene. Kabeh sinden ki sing anu ki sing jilbabane ngur Angelia tok ki mau. Oh, solekah niki. Solekah saestu. Ki mau saurunge dandan ya, saurunge anu ki ya ngisaan sik. Sesuk esuk subuhan. Heeh. Heeh, sing gol wong lanang anu astagfirullah ya. Astagfirullahaladzim, bukan Bisa gol wong lanang anu ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ampun Gusti. Ning bareng dikeloni meneng ae. Apa? Dikeloni ibuke. Keloni bapake Bapak Gareng. Bapak Gareng cocok, cocok. Tak tambahi Pak Kang kok. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Heeh. Wah, ning duwe talenta sing apik. Heeh. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Ya ora takonono to nek ora percaya. Angel. Nggih. Ya alhamdulillah. Anu solehah ya, Nduk. Anake Pak aja ngisi-isine Pak ya, Nduk. Nggih. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Wah, Gus anak kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng-jumbleng kayak. Iya, kon ngetes tesen ngendi? Mau bar ngetes Angel kok tesen ngendi? Loh, kowe tesnya gede, Nduk? Jenengan mawon. Loh, ora nek permusuhan dong ini jenenge. Awakmu, kowe mau lak wis dites kono to? Nggih. Aku ora usah dites ora loro mripat ngetes apa. Tak tes bola-bali ora dadi kok, Nduk. Lagune napa lagune? Manut karo Angel apa Angel? Sakarmu. Sing kowe apal apa? Nah, wah, iso ngrawit, iso nembang. Sing wis aja kuwatir. Oh Nyidam Sari. Nah, Oh ya. nderekke Pak Kangko ki aja kuwatir. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, jan wis persis kaya room karaoke lho Pak iki. Wis. Apik. Engko nek layare ya Nyidam Sari tanpa dibawani untuk menyekat matu Mas Oh, Gareng. ngoten. Jane pomo bawa suarane ya hebat. Dicoba to, Pak? Ning ora usah. Dicoba ning ora sah somben. Heeh, sumben bae. Wektune wis. Lah iki kok lek ora ndang ditampilke do nesu. Ngoten to, Pak? Lah iya. Mesti was dandan ora tampil. Heeh. Nyidam Sari. Upama Anu nek stand by mic aja ngono kuwi. Nah, ngene. lah mau piye to? Ngene. Oh. Aja ngono. Engko nek latah lali ndak bingung ngono. Angel. Boten. Dan ngene ya. Ya, Omong-omong kon mangan rada akeh. mangane rada akeh. Ya. Kena awake iki Dicoba berisi. awake, berisi, pengen mangan akeh gampang. Minum biomoringa. Alah. Obat. Ya. Upama sampeyan nduk, ja. Yuk.
Nyogek Kak, nyogek Kak. Oke. Oke. Ayo Kak, kowe yo karo joget, karo lungguh, karo ngendang. Ya. Rek, Angel acarane joget. Ayo. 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 Nah. Sogo alah. Apa? Oh, ngendang pinter nyanyi hebat ning jogete sik wedi. Sik wedi. Mergo sik perawan. Oh. Nah, Beda to? Oh, titip ke aku ya nduk ning gone Pak Ek sik seminggu kok dadi kok ya. Wajarin joget. Oh, iya no, Pak. Ya. Miki aja ning kono, Miki. Nah. Engko ndak bengong, ndak sejak. Iya, sudah antena. Lah iya. Ora kabel. Luar biasa. Ya, kayu. Jas. Ah. Anake Pak E, anake Pak E. Ya. Salam go mbake ya, Nduk. Salam go Ibu.